bola di papa hajar kanggo apa jangan pingin gawe umah mangkat demi tinggal dilawani wong wadon bujang sampean ning omah malah sing paling hebat dewe. Ayo Bapak aja. Aries Production. Lebih Allah. Waduh mangkat kerja wong lanang isa. Wasik kasih. Kini kangelan wong lanang dolanan wadon. Lebih. Ayo ini aja. Kayak ramas geni wong dihianati pengorbanan kula oli kecewa kayak percuma kula golati mimi aja kanggo apa antara dermayu mongko ulung kakang aja pohon simolasa wong wadon aja gawe kula nangis ketuh pingin gawe umah mangkat demi tinggal dilawani wong wadon bujang sampean ning omah malah demenan. Ogi, satu bersama kembali.